saking gawil banget iki. Alah, cepet iki oleh. Alah, ya ampun. Iki terpaksa tak herak iki. Terpaksa. Pletes, nyo gedene awo. Selamat pagi, kawan mancing semua. Nah, ini saya mancing di waduk Tanton Bolok. Spotnya banyak tumbuhan pohon-pohon bambu yang tenggelam. Oh, sebenarnya di situ lah pasti banyak ikannya loh, banyak ikannya mesti. Tapi ya, ntar kita cari titik spot dulu. Wah, ini spotnya agak curam kok Bolo. Blusuk sana, oke, tak blusuk dulu. Nah, ini udah mulai sampai titik spot. Tadi ada satu motor yang pemancingnya mas mana ya? Halo Le, nenek suara, nggak ada suara. Lah, spotnya kayak gini. Shit, oh shit, nyenang ketenan. Jos. Kalau mau sini loh pasti ikannya banyak, ya. Tapi ya resikonya kecantol. Walah. Oke, nggak usah lama-lama. Saya langsung prepare aja dulu. Wah, kalau kayak gini ya pengennya buru-buru nyemplung kok. Bismillah, muka ada ikannya. Kok Balo, dikarenakan saya ini mancing cuma sendiri. Iya. Seperti padahal ngeri loh. Banyak barongan-barongan semua nih. Spotnya barongan. Karena saya sendiri ini sendirinya mancing sendirian. Oke, tak langsung nyemplung aja. Nggak usah lama-lama. Maksudnya tadi juga nanti saya mancingnya nggak pengen sampai sore. Paling kalau bisa setengah hari udah pulang. Syukur-syukur setengah hari udah dapat banyak. Oke, tak langsung buru-buru nyemplung. What? Ayo, munggah. Alah, cek nyantol. Wah, saya gede nyantol deh. Nyantol. Nyantol kan ku soket kisar nih. Loh, tesih jane iwake. Lah nggih. Weh. Apa nih hilang? Apa nucul? Oh nucul. Cul. Oh tesih.
Jero jero banget tak mriki ya. Ngantol suket. Sukete runggut banget tak. Runggut banget. Halo, walah lho tenan to. Mayan dagu merah. Oh, mene. Halo. Lagi. Oh, lagi tak mene. Judut ke. Neng kono. Neng kono. Tak caroke wit. Sing padangan kae mah lho, enek wit jati ambruk mah lho. Lumayan. Wah, untung ra ucul kena langit-langit tok. Ini lho, Cek. Sasem. Iwa yo telat kerekame. Nyandal-nyandal yang ini ya. Alah. Piye kana? Cida. Untung diparani ra ucul. Lagi siji anak. Neng sing titik kuwi ngira kepine diamuk wader pari kok. Lah kok ketower ngene. Jane wingi titikku kono, sing padang ke lho. Iso nyawang kulon ke lho. Nang kono kuwi. Aku geser rene. Men wit jati ambruk garing manek tas kresek to. Wis aku maneng kono. Tasku nang kono. Wah, siwa itu. Gede to kandhane. Mane umbul. Manuk haramu, manuk gosong. Mat, amat mancing laknat galo siwa ning kene sotek mono mat. Iya. Ucul mat anu malan walah kok tekem ae. Iya cut. Ning kene babone lho. Iya ya dalah. Siwa nyusul nih langsung entuk ibas ya mau merasa nyusul semua. Tak cari ini mau siwa moh. Lah iya. Entuk ku ya mumbul. Telat rekam aku mau. Urung siap blas aku mau. Apa lama piye yo enek sinyal ujug-ujug mumbul. Tak kira timbel iki apa mernahne ngono ya anak. Apa kecantol suket apa piye? Apa sih? Lah nang kono kok iki wae jajak to. Aku ngadeg jajak iki sing pas tak tutuli kok ora jajak wong jarake padha. Coba nang cethek wae. Mbok menawa. Lah iya. Leket telat rekaman ae bolok lagi gaplek tenan kok. Ini sakme ini lho wae. Waduh, tekeng gawil banget iki. Alah, cepet ayo le. Lah, ya ampun. Iki terpaksa tak herak iki. Terpaksa. Lho, kok utelnya tok lho. Untung wae. Ya ada lagi wae. Iwak amene mah neprot alah pipis wae. Yen telat tekan ora apa. Ya adalah ya angel tenan tanggoyo adalah. Alah ngono.
Ya jelas disanggeng angel tenan kok. Lah kampus lho gograk-gograk. Masa ora gatek-gatek. Iki mau kita kira iki cantol lho. Anu mau wong rada kaya ngandas kok. Bar ki iso ambles. Ah, sama angel mentanggoe cah iwake gitu. Dengaren tetandon angel tenan tanggoe. Yo. Tas no. Soale klampes iki malange kok kono, dadi mikirku iki nyantol. Tangan nek. Heeh. Tak kira lho kowe sanggup gambas, aku arep meh ngetutke kowe. Yen kowe sanggup gambas. Si ora iki. Ra neng kok. Pletes nyo gedene awo. Ora, Ding. Iya, mayan telung nyari. Hihi. Rekam ora cah iki mau cah. Wis tak pateni urung moge tak pateni kocur ora kerekam. Wes. Muga-muga kerekam lho. Mayan telung nyari. Ikan mulai kumpul, ya beriwak mangane awan cek biacet. Aku ae pindah rene we. Jam piro? Jam 12 kok teke. Kok kono ki adan. Saka pitikan. Wis, mulih sik. Mulih bolo, aku arep mulih. Sirake sapa iki nggo iki? Mulih sik lho iki mau. Alah. Berat. Ini tuh gede-gede apik lho. Galagal lho, iwak lanang-lanang. Ini siwa, ya itu iwak lanang kok kono mau lak neng teko lho langsung itu gampang ya nonton lho. Lho ini siwa lumayan akeh ngene mau gas ya. Mau iwak lanang barang ini siwa. Oh, ngene. Iwak lanange wah gede ini siwa tah. Iya. Si